dari Cambuk Ulung. Renggo Kadung Wungu Pinanipun Bobo Pasono Persotan dari Trenggalek Kebat. Oh kepada Mas Kasanu yang dari Cambuk Ulung. Kasano yang dari Cambuk Ulung dimohon untuk naik di atas panggung musik untuk menggantikan kendang ya. Mas Kasano yang dari Cambuk Ulung dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan kendang ya. Mesane kendangnya kan ora ganti. Pak Dwi ganti saya kendangi, kok gak sampai aneh ya. Mas Kasano monggo naik di atas panggung untuk membantu kendang ya. Untuk seksi pengairan akuane dhuwur entek. Ayo dijoki yo. Sapa sing bagian ngeteri banyu. Monggo Mas Kasano. Kamu tan bae kendangnya diganti, kok ganti sampeane ngrokok sik wesane kan mau. Aku ngerti tangannya disaini bandul timbangan ora apa-apa. Heeh, gawe rancak Mas musiknya gawe rancak. Asik. Yo. Wis dadi anteping ati. Kebat Trenggalek. Nganti kapan mong bakal tak Mas Janang. Aku wis kebacut tresno. Ya sliramu. Yo. Katon Monggo. Iya. Salaman Mas Janang. Nggih. Ra bisa turu. Gantian dari pintu sampur 1. Dari pintu barat 1. Ki. Dari Macan Putih. Tepuk Tulungagung. Pikiranku kok kaya ngene rasane. Mung tansah kangen pengen weruh. Ih, Mbak Sambirin. Dari Macan Putih. Tepuk Tulungagung. Apa Sautan dari Blitar Timur. aku nyanding sliramu. Doang betul Persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya babujanku. yaitu Mbah Ketut yang dari Kebat Trenggalek Rasa dan juga Bapak Suprapto hatiku yang dari nganggo esem manis Sawentar Manunggal. tunggu. Lagi kepada Bapak Suprapto yang dari Sawentar Manunggal dan juga Mbah Ki Ketut yang dari Kebat Trenggalek dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit penggantian Mbak Pur dan juga Mbak Kayang. Oke, matur suwun. Tak sowan rina lan wengi. Sekali lagi kepada Bapak Suprapto dari Sawentar Manunggal. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit bersama Ki Ketut dari Trenggalek. Cek lo 1 2. Monggo Bapak Suprapto. Oke, tenang riyen Pak De. Iya. Bapak Suprapto yang dari Sawentar Manunggal. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit
juga kalau nggak ada di rolling Bapak Tomo yang dari Wisanggeni Sumringin Sanan Pulau Bitar. Sekali lagi kepada Bapak Tomo yang dari Wisanggeni Sumringin Sanan Pulau Bitar. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Bapak Pur dan juga Pak Imam Mukayat. Matur suwun. Ana pangkonku kanggo tutup wengi sing atimu. Tatene Asik. hatiku iki. Ih, Bapak nyebut. Mung sliramu Dari Blitar Tengah. Persotan karo Dulde. Dari Tulungagung. Sementing joget pagi. Asik. Ayo ini musiknya. Tresnamu jebul etok Sebuah panggilan kepada Bapak Tomo aku iki yang dari Wisanggeni. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit. Matur suwun. Welasono awak iki aku pengen kumpul di hati siji kok wangis temen hatimu tanpa dosa tega ninggal aku baleno Ayo. taline tresno Salaman dhisik. Ojo pengarane nganti pandang. udar ilang Aturane muspro. wasit. Go, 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 Siap go. sih. Sing barang metu. Ayo, Raja Mantramu. Lali pangindamu. Kowe rapet kok ora kaget. La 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 la. Dunyer disiklap dhisik. Dicolok saka mburi tapi ora kena. Ayo sing tadah yo mesem guyu. Sing nyeblak yo mesem guyu. Golek dulur. Pecute ombak dulure mangga. Bareng urip-urip budaya. Bapak Gunturwono bila sudah datang disuwun di rumahnya Sohibul Bed Sohibul Hajat Bapak Imam. Monggo Bapak Guntur. So konco-konco bila sudah datang dimohon rapat di rumahnya Bapak Imam. Matur suwun. Ayo Mas, tono Jawa Mantramu Mas. Dia jali pecut sing Jawa kaya apa, pecut sing Bed kaya apa. Rasane putih pecut perih apa? Gurih. Ayo dia jali. Inter dodo oleh, inter boyo oleh. Pokok doyong. Keselinde. Kekude titik ora apa-apa. Ganti ganti betul. Yo, helmnya digawe, safety diutamakan. Dulur saka Galek, dulur saka Tulungagung, dulur saka Blitar Raya, matur suwun atas kerawuannya. Ojo lali, niate nguri-nguri budaya, bareng-bareng golek dulur. Wis tanpa tadah iki, ada senine iki. Karo joget, karo cingkrang. Ora apa-apa, ora tedas dikepuk bae. Ning iki lek guru koyo ngene iki. Pergantian Bapak Gendut, Bapak Sil. Bapak Gendut saking Trenggalek, monggo dipun suwun gantos pelandang.
Kedut, monggo ganti pelandang. Ketoke pelandangnya rodok kesel, napas tua, maklum. Ayo. Nom-noman rusa-rusane nyeblak, rusa-rusane tadah. Tapi eling awe dhewe golek dulur, golek kanca, ndak golek musuh. Neng ngendi Bartiban, rokokan ngopi bareng ning isor. Sapa ngerti isor cekuk desa. Ayo siap tadahe. Matur suwun Bapak Kedut, matur suwun Bapak Jandil. Doyong Kang yo, doyong. Aja jejeg, aja majeg, aja nyelidit. Sing kadang guyu, sing nyeblak guyu. Tokno jopo montromu. Dia jadi kaya apa? Apa-apa. Paco cetok nandinge. Sing nyeblak kaya manuk sikatan Amboro. Sing kadaya priko ora wani kedek. Disawang bojoe pecut ning diobahe. Terempet MC ini yo ndak apa-apa kok tini. Oke yo. Ora apa-apa. Loto mate. Ganti helm. DPP-ku. Sindene gayeng sing nyawer enek burung sing nyawer. Pancene ora tresno. Bapak Wono, Guntur Wono bilang datang di Wono. Di rumahnya Bapak Imam. Matur suwun, Kudus. Ora apa-apa, ora kenek. Aja dewe. Tokno ilmumu, tokno katiesamu. Ora apa-apa, putih tok. Padha setine, padha jatuhe. Gur kaget tok. Ayo sapa iki? Teman, nom cedhok nom. Lakonku. Matur suwun. Kena contoh adik-adike. Tak ketemu. Yen pancen ditinggal lagi. Manut aturane pelandang. Gawe gelo. Dulur saking Kampung Ulung. Kedatangannya. Selawase. Digigit ya oleh, dikethoki gunting ya oleh. Sing dawa ya oleh. Ayo. Tokno jaba mantramu. Tokno kekuatanmu, tokno skillmu. Pokok eling doyong. Apik doyong. Jago ganas, jago gede. Oh, sing tadah ya prigel. Sing nyeblak ya pinter. Nyere. Wasit pelandang sing awas, sing teliti, jago ganas, jago gede. Tengah. Sing ngelonceng-ngeloncengi duduk jago tarung kok. Wong tibane ya ngelonceng barang ya. Enek goyane. Enek cengkoke. Kita gelender tibane balik. Ayo. Ya jali to, rusamu tokno. Wis jedor. Apik. Pecutane apik, doyong banget. Pokok aja ngisor-ngisor ya Kang ya. Nek ngisor kena bak ole kok ibuke bocah-bocah sing nesu. Dipelurut, untung-untunge dipelurut, uje pecut, tokno jaba mantramu. Godho ati. Oh, sak kayangmu pokok doyong. Ora apa-apa. Karo joget. Ini ora berpecut-pecutan tok. Mesem dulu joget. Doyong sithik. Ayo eling golek kanca, golek dulur. Alirku ya segara. Wis manut aturane pelandang, manut atur kesit. Bisa nglurone. Ayo Mbak, Nia.
sabar rada minggir. Kepecut bokongmu engko mlanyah bokongmu engko. Ayo. Jajal, doyong diri. Doyong diri sak sayangmu. Yo sing tadah anteng. Ora apa-apa. Wes, man. Ganti lah. Wes, salam kaji iki yo ngene iki. Berpelukan kaya ipin-ipin. Popul sugeng sonten. Matur suwun kerapipun. Ora oleh deklek, ora oleh dengkul. Mring sliramu donya sisihanku. Amugi Gusti Matur suwun. Bapak Rengkul ketemu dulur tuwa toko beringin. Beringin iki gene pendekar lho diseyan. Ini pendekar silat, pendekar pecak, pendekar tiban. Ayo Mbak Kaji, jajali tono jopo montromu. Sing mandi-mandi di sini. Ayo, podo ulete, podo begurone iki. Ayo, podo duwe santrine iki ning omah. Ayo, ayo. Yo, sebelahnya rodok doyong titik. Dicontoh adik-adike, dicontoh anak baik. Ayo, Mbak Kaji. Doyong titik, doyong oleh. Wes. Utus ganti becut, ganti tadah, ganti helm. Monggo, Bapak Rengkul ditokne jopo montrone. Ayo, siji ngetokne langkah gunung, langkah bumi, siji ngetokne lembu sekilas ora kene. Joget eko. Mas menghibur banget iki ya. Ayo, aku kakak dulu. Ora kena. Wes, padha sektine. Ayo Rengkul. Wes. Ora apa-apa. Salaman. Wes, salam kaji. Alhamdulillah ketemu dulur tua. Sawe iki bunga nunggu iki nom-noman saka kulon. Nom-noman sawetan. Tidak asing lagi yaitu Ali Jenggot saking Bangli Sakti ketemu dulur lanang sama dulur agung. Ayo musiknya jengre sing enak kendut-kendut sindane senior di ayo disawer tapi semangat sindane. Ayo Mas Ali tokno jopo montromu sing angel-angel, pacar sing angel-angel tokno kabeh. Ayo sing tadah ayo semoroga. Tokno aji-ajimu. Adu skill, adu keterampilan. Ora oleh nesu, ora oleh emosi. Enek gur guyu. Mas Ali wonge humoris. Wong teneng guyu. Isine gur mesem guyu karo kanca. Isine golek dulur. Rokokan bareng ngopi bareng. Ayo Mas Ali. Cek rasa kaya nom-nom aku. Ada aja sampe leno. Apa-apa. Padha sekrine. Ayo dulur kita. Ketemu dulur tulung aku, dulur gale. Ayo. Ade sing riko sampe kebobolan. Mong kangen sliramu. Ora tumpomo jopomu. Ayo. Ora beda rasaning atiku. Ya luwih dikit Mas Ali. Kulo kajine cepet sik done. Awak lukrara bisa tur. Montone dikit terus gak apa-apa. Ngilangi suara. Bayanganmu ngari
Hidup Mas Ali Tinggot hatiku saking Gangle Sakti. Ayo wong isem guyon. Rina wanita anti-anti Wes. Hati susah Pitu-pitu. nunggu kowe Kelasnya pitu-pitu. Podo sektine. Podo. Rasa kangen rapi somari Amung sira kang bisa nambani Wis. Ayo Kang Mas sak usahamu. Ora apa-apa. wong Wes. bagus Pergantian wasit monggo. kira bakal ayu Mas Tarjo gantian wasit sinten? ora suwe aku balik Dulur kedua. bisa sumante ana ing sisimu Bikin contoh adik-adik. Nah, Rino wangitan hati nah, hati susah nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari amung sira Mas Supatro bisa saking alun nambani Pak Suprapto untuk mengganti wasit. aja sumenang wong bagus tresnaku kira bakal ayu Bapak Suprapto kalih Bapak Sutik. ora suwe aku Bapak kami tua Sutik kalih Bapak Suprapto. bisa Untuk semanding mengganti ana rolling ing ini. sisimu Sopo iki? Dulur Trenggalek matur suwun kerawanipun. Dulur Bawa Ketuwungu matur suwun kerawanipun. Ayo bareng-bareng uri-uri budaya seni tiban. Bapak Sutik, Bapak Suprapto, monggo. Materi munggah wonten atas prim-prim di atas pentas. Bar niki ganti Pak Prapto oleh Mbah Sutik. Ayo, Pak Jopo mantramu, lali pangindamu, bobotmu. Ora kresek. Wis, karo mesem guyu. Oh, Bapak jadi diganti. Napas tua ya, ojo suwi-suwi diganti. Ben roto. Diusahakan jadi budaya tiban belajar saat bila-bila. Ojo sampai bangkite. Ayo. Manut arane wasit, manut aturane pelandang. Nyeblak sarosane bareng pokok yo iya. Ojo jejeg-jejeg. Ojo ngewal majeg, ojo melindit. Ora apa-apa. Dulur saka Galek sama Tulungagung sangat kompak mendukung acara menika, matur suwun. Udus. Sitae sopir truk, sitok sopir tempur. Wis nilainya padha. Sitok tukang mluku sapi, sitok tukang mluku mesin. Arah do, alatnya ndak padha. Ayo. Gayane ora padha, rasane padha ya tiban. Pecut ya bangga peri. Nek omong ora
perih kok ngapusi. Mesti perih lah pecut iki. Ora apa-apa. Siti. Sapa kae tandungan iki? Kami kuwabut ya nyapa iki? Tapi jajal perih pecut apa piye? Anak buah jadil barang digawa munggah. Teko-teko. Langsung golo. Dulur-dulur agung. Pun sepo sing rosa. Kaya apa nom-noman iki sik lah ngene jali. Menghibur dulur Kanigoro iki lah. Salam kaji. Sapa kaitan iki?